adem, dagei wong siji iso duwe loro apa papat. Ning dikumbahi. Ora menggo wadah iler. Kadang malah betul bantal kali bule. Anake lali. Anjing bojo bojone wong liya. Oh iya, nggih. Lah wingi jare watuk-watuk Merapi. Nggih. Lah jenengan ngoten Merapi watuk wedi ta mboten? Agak biasa. Oh biasa ngoten iki. Jenengan pun tahu dereng Merapi jeblok terus kan ngungsi pirang-pirang dina ngoten pun tahu. Mbok sidak limo. Lahir zaman nipon. Oh nipon. Nipon. Oh, 80-an. Zaman nipon pun enten, pun lahir. Pun gadis napa cek cilik? Cek alit. Kelingan prajengane nipon. Dereng lagi jarine sapa nek nipon iki mau. Jenengan ngantos 70 tahun niku ngalami Merapi jeblok pen pinten? Kira-kira. Bentar pun kayak mutan. Ini nak dulu. Ya ya, kok kecamatan Seselo. Dereng tahu kejeblokan sing gede mata. Jenengan wis tahu? Paling gede 2010 nggih. Fungsine pinten dina? 60 dina? Pak, 100. Iya, buatane takran niku mboten nyandak, Pak. Piye? Aku kira-kira lebaran niku Apa diambake dhewe? mboten saged. Jembeng ngono. Ora lho, Pak. Sangat membantu Pak niki jembatan. Ketika kita evakuasi masyarakat, Niki najeng blonjo semen kali gendeng mboten saged kali jembatan. di dua dukuh, terutama dukuh Tabelan dan dukuh Takran, kita terkendala dengan jembatan yang tadi Bapak lalu di jembatan. Iya. Oh, nggih. Selain itu dari TPPS ketika kita akan arah ke Magelang, itu kita mengalami jembatan yang Kecil, Pak. Ning iso to? bisa. Yo wis langsung. Nggih karepe Jenenge ngoten jenengan nggih. Iya, Pak. Negen ki apa artine? Itu pemberian orang tua saya belum tahu artinya apa. Kira jenenge wong Londo ya Negen. Negen Atas Nur Adi Saputra, Pak. jenenge apik banget iki. Negen atas Negen ora ngerti artine. Nggak tahu. Atas Nggak tahu, Pak. terus Tapi saya asli sini, Pak. ya sudah. Batane kayak mau terus dilansir. Nek jenengan metu saka desa iki kudu lewat jembatan kuwi. Iya, jembatan satunya itu. Dibangun tahun piro nggih? Itu udah 2000. Tiap sampai puncak mulai